Sri, arep nang endi iku? Lah kok dungaren metu? Iki lho, Mak, aku iku arep jalan-jalan karo si bocil. Iku sing mau gendong iku anak. Lah kok kurit lah ora bareyane anakku aku dina Senin, kowe dina Selasa. Iya Mbak Sri, iki ku anakku Mbak Sri sing laire ya bareng lah wancane barean kak. Kowe Senin aku Selasa. Lah Mbak, lah anak lah kok luwih mune ngono seboke. Lah kok ngono kok gemes aku nak recah bayi lemuk ngeniku. Anakku mana mah sebok undeng ayu resik isih cilik wae wis glowing lah sabune wae sabun sweet sal udah mah pelembapan barang mah pelembab muel mah ben ketok kinclong halus lembab ora koyo anak ya Allah lah mulet kok berkisah patek do ngledeki lemah lah iku kok patek do merintis iku kenapa kena duda susu ya Mbak anakku iku kuru kok mbok piye lemune iku kok angin padahal ya wis tak susu asi lho susuku dhewe lho padahal bener ya ora tambah sehat kok malah kuru angin lemune ya Allah mah lagi ku anak lah kok kurit kaya anakku iki lho lemu sebok uwok kulite putih wong ngombene wes susu formula sing rego larang kok mah dadine ya vitamine asupan gijine ya terjamin mah lah bedakno kowe lamun asin pakanan mae gebingan meniran jangan kiokot lawoe wae iwak teri cipit-cipit kok malah ngono kok kepengin anak mawake lemur raketang asinem Allah anak mana Mbak sebok uwok resik mencirit iya iki kena duda susu kok Mbak dadi pating do merintis ngletek-ngletek kok ngerasakno sabun muel Mbak lah ngeniki wae anakku iso tak sabuni sabun kodhok wae ngene iki wis alhamdulillah kok Mbak wong nak kaya aku ngeniki Mbak ya Allah mah lancene nak pawakane wong kere iku mah Fatimah arep model piye wae wis tetep panggang koyo kowe ngene iku mah Fatimah